ngamuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha ana satriya kanthet nyayat brengose ngulur geni tumangke kuping kiwa tengen takon karo aku satring garba ruci Senopati Durmati aku Setyaki tambak yuda Yuyudana Wresniwira Singa Mulanjaya iblis jenenge akeh balik takon karo kowe sapa takon karo aku keseting Prabu Hamsa Tumenggung Prawara Kendra dasar Pranyata ayo kowe arep apa nyadangi lakuning para wadyabala saka negara ing pager wesi diutus dening Prabu Baladewa supaya ngundurke wadyabalamu aja nganti tumeka ing negara Amarta sebabe ora sandadak kowe ngerti wigatine wa sing gati kowe gelem minggat ora saka kene ora dalah keparat kowe iki dayoh arep ngundurke dayoh lire piye kowe iki Senopati Ndrawati iki ning negara Amarta iki dudu hakmu ora iso ngekahi negara Amarta aku Belopati Ratu Gustimu sapa Ratu Gustimu Koko Prabu Bathara Kresna lan Koko Prabu Mandura wala dalah milang tatu wangkot ora gelem minggir bakal dadi remuk-remponing kembulaning anteman kuwandamu bakal krubut sak wadyabalamu Maju Jaka ora bakal tinggal loncat babar bobo ora minggir aja takon dosa kene tak tebuak diadamu lakon rondo bojomu Singalena Prapteng Lalis Tumenggung Prawara Kendra Aisyah la so minggir Koko Prabu niki pun dibalanjasi dereng ngantos paripurna anggen kula matur kelawan jengandika babagan kawontenan Praja Ngamarta kula kinten bilih wonten Panakawan Petruk utawi Bagong ingkang sowan madyaning Datulaya utawi kula kinten bilih wonten salah satunggiling brahmana ingkang ngabiyantara rawuh wonten ngersanipun ingkang rayi nanging menika kok wonten salah satunggiling nalendra gagah pideksa abyor mobyor busananipun sartanipun sandanganipun Koko Prabu menawi katitik menika nalendra saking tlatah sabrang Yayi Prabu wonten timbalan samenika ngaten kemawon kula aturi andangu dumateng salah setunggiling nalendra kewala ingkang raka ngantun midhanget ing dados sabdanipun tuwin menika menawi sak menika gegayuhanipun utawi ancasipun nalendra menika sowan menawi becik kawula sumanggaken jengandika kedah nglungguhi pranatan sartanipun nglenggahi bawa laksana minangka nalendra ing Ngamarta inggih Yayi menawi dados ancas gayuhanipun nalendra anggenipun sowan ing Praja Ngamarta menika sae kula badhe nuwuhaken katentreman paduka kedah nglenggahi bawa laksana minangka nalendra ing Praja Ngamarta kedah tumindak adil nanging menawi paduka nampirawipun nalendra menika sartanipun nalendra menika namung badhe bebudak banyu bening kawonten Ngamarta
kula aturi semingkir paduka mboten sah tumut-tumut cekap ingkang ngroko ing Mandura Kemala ingkang amungkasi perkawis menika. Nun inggih Koko Prabu. Kula badhe andang dumateng salah setunggiling nalindra menika paduka kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi. Niki sampun boten ngrang prayogi. Nun inggih Yayi sampun boten ngrang prayogi. Kawula nyuwun sewu Kisana. Sampun kininten kula menika tumembuh yekti saweg sepisan kula wenuh. Panjenengan menika nalendra saking pundi tuwin sinten kang dados jejulukipun Kisana? Kisana sampun kininten kula tumembuh yekti saweg sepisan menika kula wenuh Kisana. Panjenengan menika nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Koko Prabu wonten timbalan Yayi. Kula dangu malah kendel kewala. Kamangka menawi kula titik saking netranipun boten tingkem ateges menika tasih teges Koko Prabu. Kula aturi ingkang animbali radi sora sekedhik Yayi. Kisana panjenengan menika nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Koko Prabu. Koko Prabu. Kula sampun ndelah Koko Prabu. Kula aturi anjawil dumateng nalendra menika. Yo yo. Ndedayah siji kok rada budhek kupinge. Wis go lawuh kok budheke. Mbok menawa lagi nyimak streaming mbok ya. Ora gunemanmu ora sakerep dhewe Kresna. Inggih, inggih. Kireng Datulya. Inggih. Kula aturian jawel Koko Prabu inggih Yayi. Kisana Wonten dawuh. Lah salah. Wah, nyun pangapunten sinuwun. Wah. Pun dangu anggen kula ngabiyantara wonten ing Datulaya kerajaan menika. Kok kula nyumurupi kawontenan pasewakan menika sunyi kemawon. Kula nengga sabdatama saking paduka Sang Nata Prabu. Inggih Kisana. Panjenengan nalendra saking pundi? Inggih, kula menika nalendra. Inggih. Panjenengan menika nalendra saking pundi? Kula inggih Kisana. Inggih kula menika nalendra. Inggih nalendra saking pundi Kisana? Nuwun sewu. Sadèrèngipun paduka miji dhumateng pisuhan kula badhe nanjihaken menapa leres kula menika sampun sowan wonten ing Praja Ngamarta. Inggih Kisana mboten wonten kalih inggih mriki menika Praja Ngamarta. Lajeng menapa paduka ingkang jejuluk Sang Nata Prabu Puntadewa. Inggih Kisana inggih kula Darma Kusuma nggih Puntadewa. Lah salah. Menawi mekaten cocok sartanipun kula menika mboten sia-sia anggenipun kula menika kekalangan Malaya. Anggen kula madosi wonten pundi durungipun negari Ngamarta. Sebab para kawula ing negari kula menika samya kedanan kepi gandrung kapiyandhep lan jengandika sinuwun Prabu Puntadewa. Mboten kinten menawi kula saged pinanggih sinuwun. Wah, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih Kisana kula tampi dawah sami-sami. Leres menika. Estu para kawula kula menika samya gandrung kalawan jengandika samya tresna kelawan paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Asmanipun Prabu Puntadewa menika dipun junjung tinggi setinggi langit. Sartanipun dipun sembah-sembah, dipun puja-puja ngantos saben-saben omahipun para kawula menika dipun pasangi fotonipun Prabu Puntadewa. Awit
krana sanget tresnanipun para kawula kalawan Jengandika sinuwun Prabu Puntadewa. Inggih Kisanak, menapa paduka mboten gerah penggalih? Sababipun menapa? Panjenengan menika sampun dados nalendra lajeng kawulanipun menika samya tresna kelawan nalendra sanes menika menapa panjenengan mboten duka? Ginanipun menapa kula menika duka? Betahipun kula menika dados nalendra nggih sampun kelampahan. Anggenipun para kawula nyoblos kula menika sampun kelampahan. Ngaten mriku. Arep kawula padha pating gleseh, padha arep tresna karo ratu liya negara Liyandrayan ingkang baken kula sampun dados ratu wonten negari kula. Tebaken dalan wonten kajengan griyanipun para kawula menika sampun kula aspal. Sataripun kula menika sampun ngedeki WC umum wonten ing saben-saben griyanipun para kawula. Inggih Kisanak. Saestu panjenengan mboten goreh penggalih. Mboten goreh penggalih. Lajeng panjenengan menika nalendra saking pundi sinten ingkang dados jejulukipun? Menika ingkang kula antu-antu paduka. Andangu negari kula pundi sinten jejuluk kula? Matur sembah puji nuwun. Ket mau ditakoni kok. Nun, Mboten Kisanak, mboten. nggih. Mbok ingkang sudi mestani dhateng kula awon tanpa warni. Inggih kula menika wingking saking negari ing Pager Wesi. Dene ingkang dados jejuluk kula pun Prabu Hamsa. Inggih Prabu Hamsa. Nggih. Karepan kula bronjong. Inggih Kisanak. Lah iki. Mriku. Tabon kula wonten ing Pelatah Ngawis Karangwaja. Inggih Kisanak. Nggih. Rayi kula Yayi Dimbaka menika kagungan sanggar gedhe kang winastan Sanggar Jodipati. Kathah siswa-siswanipun para cantrik-cantrikipun ingkang sampun mentas, sampun buntas kawuhipun. Wonten katitik wonten siswanipun cantripun saking tlatah pundi menika Kedongpoh nglipar. Menika mantan siswanipun Yayi Dimbaka menika sak menika dados rumiyinipun menika wonten ing jurusan pedalangan. Inggih sak lajeng sak menika. Sak menika sampun sukses dados pemain elektron. Nyeleneh wae ana-ana wae senane ora. Nggih menika saestu menika crita nyata. Sebab Yayi Dimbaka Ahmad Wahyudi menika anggenipun kagungan sanggar ugi sampun pikantuk dana punika saking pamarentah negarinipun. Pertapanipun menika sampun dipun bangun ageng saestu. Inggih Kisanak. Nggih. Jobenipun menika catur. Ageng-ageng. Ukuranipun 40 kali 40. Inggih Kisanak. Piyonipun menika ukuranipun 1 meter, rajanipun mung 3 meter. Iki malah donga apa nggih. Lajeng luas bangunanipun menika 18 kali 12 meter. Inggih. Nggih, lajeng kelir ingkang kagem gladen para siswa menika ukuranipun 3,5 meter. Lajeng wayangipun menika ringgitipun menika saking split Prada cap kucing. Mekaten kita. Nggih. Mila kula badhe nglajengaken anggen kula matur kalawan paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Inggih Kisanak kasumanggaken. Nggih.
ora mengke kedak kedarang-darang sebab anggen kula matur menika badhe napa perlunipun kula. Kula menika mboten badhe ngrembug sanggaripun adi kula, kula menika mboten badhe ngrembug murid kula ingkang sakmenika dados sinden. Kula mboten ugi badhe ngrembak siswa kula. Siswanipun adi kula ingkang sakmenika dados pemain elektron. Cekaos kemawon sinuwun sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kelawan ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Inggih Kisanak kula tampi damah sami-sami. Nggih. Dene kang dados wigatosipun sartanipun ingkang angka kalih. Sowan kula menika mboten dipus dening Dipus menika menapa? Dipun utus nyuwun sewu. Jalaran kula menika nek ngendikan nggih cepet kados mboten menika. Inggih Kisanak. Sowan kula menika mboten dipun utus dening para kawula kula ing pager wesi. Nanging sowan kula menika saking pikajengan kula piyambak. Jalaran para kawula menika sampun mboten gatosaken dumateng kawula. Sartanipun para kawula menika sampun mboten gadhahi jiwa ingkang suci. Para kawula menika sampun boten gadhahi katentreman wontenipun namung regejekan wontenipun namung cecongkrahan don padudon gelut-gelutan lan sak piturutipun. Monggo menawi kula titik para kawula menika anggadhahi otak udang. Menika tegesipun menapa? Nadyanto sami padu ngelek-elek kalih tanggane ning piyambakipun mboten sadar paribasanipun teng githoke enten teleke sinuwun. Batur otak udang. Inggih Kisanak. Nggih. Wontenipun namung regejekan sartanipun para kawula ing Karang Pradisan ingkang nuwun sewu mbok bilih ekonominipun rendah. Mriku sami terserang wabah utawi sak menika pandemi. Ingkang menika dadosaken esuk lara sore mudhar, sore lara esuk mudhar. Mriku para kawula wonten Karang Pradisan. Kula menika ngantos bingung sebab kula menika ugi sampun ngrawuhaken Brahmana Sewu Sukata Kinarya anambak bebentu wonten ing praja ing pager wesi. Sartanipun kula menika sampun semedi melati hening. Semek ron raja mala bantal batu batako Bebantal Mboto Sarembang. bebantal Mboto Sarembang nanging boten wonten kemawon setunggal syarat srana ingkang dadosaken para kawula wonten ing praja kula menika samya walaya nirmala tembah jati jati tembah mulya. Sareng kula tapa wonten ing telenging alas ingkang alas menika gong liwang-liwung gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplajer ingkang winastan alas ngabe kula pikantuk sasmita kula pinaringan sasmita saking kersanipun para Jawata. Isining sasmita menika ngendikaken bilih waluyaning negari kula saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya sinuwun. Menawi wonten ing saktelenging alun-alun negari kula dipun pendhem das Nalendra telung negara sepisan Ngamarta kalih Drowati ketiga Madura sinuwun. Wanen nggon wong-wong ora delok-delok kahanan kiwa tengen eneng sapa ning negara Ngamarta. Kowe ngucap nek to negaramu iso waluya nirmala tembah jati jati tembah mulya. Yen to negaramu dipendhemi sirah telu Nalendra telung negara. Apa kowe ora ngilo karo githokmu, apa ora nyawang kiwa tengen kahanan negara Ngamarta.
jero Datulaya eneng Senopati negara Amarta. Sapa iki? Wah. Urung tepung karo aku Satring Jodipati. Lho kok sami kali sanggaripun rayi kula. Wah, kowe sing nganggo jeneng kesatrianku. Satring Jodipati ya ing tunggul pawenang Raden Harya Werkudara. Raden Werkudara. Iki. Aduh, Raden kula menika. Lho. Iki. Nyuwun pamunten Raden. Sing ngandika menika ingkang dados sesembahanipun para kawula. Sanesipun para kawula menika sami tresna kalian Sinuwun Prabu Puntadewa. Para kawula kula menika ugi tresna kaliyan sing ngandika Raden. Wah, ning kemlewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani dilat Siabang. Ayo kake balenono kowe mau muni piye? Waduh, lali kaya wis dionekke mau kok kon baleni meneh. Panjenenganmu kados pundi to Raden? Nuwun sewu, kula menika namung badhe pados sarana waluyanipun negari kula. Apa kowe ora ngerti barep kakangku kuwi sing tak pundi-pundi? Puntadewa kakangku kuwi sing tak pundi-pundi. Kresna kuwi minangka pujangganing para Pandhawa, Baladewa kuwi minangka guruning para Pandhawa. Wah, kok kowe delangap cangkemmu arep mateni karo barep kakangku Kresna lan Baladewa. Apa wis serep nyawamu? Ayo kowe milang tatu kowe. Gawe gore atine Werkudara. Ayo lenang doenang ijen do ijen. Udureng kene papane wong neter kaditen. Ayo tak tantang metu njaba kowe campur karo Werkudara. Sasat iso jero langit paton kowe iso ngalahke Werkudara. Kula mboten gagas sampean sinten? Kula ora gagas Prabu Puntadewa niku sintene sampean? Ingkang baken negari kula saged malaya nirmala temajati. Jati temah mulya waton. Syarat serananipun muga kelampahan sepisan ndas negara Ngamarta. Ndas Nalendra Ngamarta. Angka kalih ndase Nalendra Ndrawati angka 3. Ndase Nalendra Mandura iblis lanat. Yayaji inggih Koko Prabu wonten timbalan. Kresna, Kepiye kok kowe ngethok rembuganku? wah, Baladewa kakangmu duwe pakarti, duwe subasita apa ora? Lho, kok kowe omong ngono? Sing nantang Hamsa kuwi aku. Apa sing nglarak karo Hamsa Baladewa? Kowe ora ngerti to pambekane Koko Prabu Baladewa? Nek ana swara lirih sithik wae sing nyenthok karo negarane ya kuwi negara Mandura, Koko Prabu mesti bakal duka. Wah, kowe adine ora gelem ngelekke. Njur pun Kakang kudu tumindak apa? Hamsa mungsuhe Werkudara. Putri bisa rebut bali. Hamsa dadi mungsuhku meneh. Wah, ora gelem baleke Hamsa. Nang tangane Werkudara mah kuwi sing tak udet-udet. Udet-udeten wong nganti pecah kok arep tak udet-udet. Senengamu kok sok kurang gawean lho, Rak. Koko Prabu inggih wonten timbalan Nyai. Nuwun sewu dereng ngantos purna anggen kula matur Koko Prabu.
sejatosipun negari Ngamarta menika ketaman pagebluk Koko Prabu. Sartanipun kula badhe nyuwun pirsa waluyanipun Praja Ngamarta menika kedah wonten syarat srana menapa Koko Prabu? Yayi Prabu, inggih Koko Prabu kula wonten timbalan. Malawi paduka pados syarat srana waluyanipun Praja Ngamarta sartanipun paduka anggadhahi ancas gegayuhan supados negari Ngamarta sageta halangkung kuncara anjayeng bawana asmanipun prasasat kadhetene jagat menika sampun kebrebekan kumandhangipun negari ing Ngamarta. Kathah para sepuh ngendikaken bilih salah setunggaling Nalindra sinten kewala menika saged ngawontenaken ingkang winastan sesaji Raja Suya. Inggih Koko Prabu kedah wonten sesaji Raja Suya menika ingkang kados pundi Yayi? Inggih wonten timbalan. Sesaji Raja Suya menika mboten saben-saben Nalindra wonten ing alam donya menika saged anglampahi sartanipun mboten saben-saben Nalindra menika saged ngawontenaken awit krana syarat serananipun ingkang awrat saestu. Inggih Koko Prabu menawi jengandika paring dawuh kang mekaten awrat-awratipun syarat serana menika kala wau tartentu para Pandhawa menawi sampun wonten pangandikanipun paduka Kanjeng Koko Prabu tuwin sampun nampi sabda tartentu ingkang rayi para Pandhawa mboten badhe kawratan Koko Prabu mangke rumiyin to awratipun menika kok mboten lengu padi syarat srana menika kudu blusukan ora kok kudu tapa ning tengahing alas sing kebak macan kebak boya lan sak piturutipun ning awratipun menika awet krana ingkang badhe dipun syarat sranani menika digdaya saestu Koko Prabu ingkang badhe dipun damel syarat srana menika awrat menawi den ginakaken sartanipun menawi den mejahi syarat srananipun wonten menapa kemawon Koko Prabu kula aturi paring dawuh ya Kresna paringa dawuh karo barep kakangku wah nek barep lan adi-adiku kabutan rasa kuwatir mengko Werkudara sing bakal gayuhake nek to sesaji Raja Suya abote kaya ngapa Werkudara mesti bakal kelakon nggonku golek syarat srana mau. Yayi Arjuna ya kene. Aduh Koko Prabu Jangga kula menika keplintir. Lho keplintir ya kene to. Kakang Mas Werkudara kala wau badhe lenggah lajeng astanipun nyantrel wonten ing kancing gelung kula tumuli sirah kula dipun jenggung Koko Prabu wah jlamprong jaluk ngapura kebacut kesleo cengele Werkudara nek linggo seorang ngati-ati akun kakangmu dhewe ya weruh nganti mentilung gulune Arjuna. Inggih Koko Prabu wis engko diurutke. Inggih. Syarate apa wae ngendika marang sareng barep kakangku. Inggih sepisan Sesaji Raja Suya menika kedah wonten Brahmana cacah 7 ingkang dipun pandhegani inggih menika Eyang Bisma ing Ngetalkanda. Inggih Koko Prabu menawi mekaten tartentu ingkang rayi mboten badhe kawratan. Wah ya. Wah aku dhewe sing tasih Ngetalkanda nebung. Karo Bisma kakekku. Iya ya Werkudara. Banjur sangka loro. Ingkang angka kalih inggih menika Sesaji Raja Suya menika kedah dipun sekseni wontenipun Nalindra 100 negara. Mboten saged kirang sartanipun Nalindra ingkang sami rawuh nyekseni tumaping Sesaji Raja Suya menika kedah kanthi ikhlas lair lan batosipun mboten saged srana peksa.
sartanipun menawi den jawil kedah nyekseni wontenipun Sajiraja Suya menika kedah kersa nanging menika kala wau mboten saged dipun peksa lan saking kersanipun manahipun piyambak-piyambak aku ora bakal kabutan yen to golek Nalendra 100 negara iya tak golek ngalam donya mbuh piye carane mesti bakal oleh iya dening ingkang pungkasan menika Yayi menika ingkang kula aturaken sartanipun menika ingkang dados sabab bilih mboten saben-saben Nalendra saged ngawontenaken sesaji Raja Suya krana awratipun syarat srana menika inggih Koko Prabu menapa kula aturi paring dawuh inggih menika kedah ngawontenaken sesaji kurban tumbal salah satunggiling Nalendra Yayi rakyat trisang kabirang rinanggul kinempet-kempet dosang retnaning bawana aduh Koko Prabu menawi kedah mawi sesaji kurban ingkang kedah ginakaken tumbal kuwandha manungsa utawi salah satunggiling Nalendra menawi mekaten Werkudara piye ora sah sida wae para Pandhawa nganakake sesaji Raja Suya lha apa mergo syarat sranane ya kuwi kudu ana sawijining sesaji kurban sing kudu negakake nyawane Nalendra Werkudara wah Gusti aja waton kaya mangkono inggih mangke rumiyin Yayi Nalendra ingkang kula sebut mereka kok mboten Nalendra lumah mboten kok Nalendra Swantah nanging pancen Nalendra menika ingkang sampun dados retu wonten ing alam jagat menika alam jagat raya menika nanging menawi mekaten Koko Prabu ingkang rayi ngamarta mboten badhe wintala menawi kedah ngawontenaken sesaji kurban sebab Jawata menika mboten paring sasmita menawi badhe mukti kanthi srana ancik-ancik dhumateng bathanging liyan Koko Prabu menawi atur kula mboten sasios para Pandhawa ngawontenaken sesaji Raja Suya menika Koko Prabu mangke rumiyin Werkudara kuwi kakangmu mbok tulung dianu to wah menika ora saguh aku sing gayuhake nanging pun kakang uga bakal entuk dosane wah tak sagare kabeh nek pancen kudu kon mateni Nalendra sing bakal dadi syarat srana ya sesaji kurban kanggo rancaking sesaji Raja Suya wah Werkudara sing saguh nanggung dosane kowe rasa melu-melu barep kakangku mung kari ngebenake muktine para kawula sanegara Amarta nanging pun kakang ora wurung mengko ora mangan nangkane nanging pun kakang uga bakal gabul pulute wah ngeyel iyong Werkudara ki bojo kaya ngono to wah mangkel dielekke ora kena dipernahke ora gelem cuwek bokonge sisan iya ngalah mesake lho Yayi Prabu Puntadewa wah barep kowe sumene wae ora saguh golek syarat srana saji kurban mongko aku sing bakal golek satare bakal mateni raja sing kudu dadi syarat srana dadi saji kurban saji Raja Suya nanging Werkudara nanging apa manuta wah nunggu sing dituwake sane guru mengang-menging wae iya wis tak meneng wae lek salah meneh sing nyalahke sapa ora ana wong nyalahke aku gur pernahke supaya ing kalau kelakon saji Raja Suya
Wah, Kresna Nalindra ngendi sing kudu tak patenane? Lan sapa jejuluke? Werkudara. Piye? Yayi Prabu Puntadewa inggih wonten timbalan. Pancen syarat srana ingkang pungkasan menika ingkang saged ngaturaken inggih namung Yayi Werkudara jalaran Nalindra ingkang kula sebut menika pancen Nalindra ingkang wengis. Nalindra ingkang sampun boten ngertos bentenipun antawisipun bener lan luput. Nalindra ingkang seneng marang paten pinaten satanipun Nalindra ingkang seneng mateni dhumateng para kawulanipun. Nalindra menika prasasat sampun boten nggadahi rumaos luput, prasasat sampun boten nggadahi sartanipun boten kersa tumindak becik. Inggih Nalindra wonten ing pundi Kaka Prabu? Menika Nalindra ing Giri Bajra inggih menika pun Prabu Jarasandha Kaka Prabu. Sumanggahang sesumber mawa lindu bumi kunjing Krungura ratune watake angkara budine Candala diomongi aku sing golek kowe iki menging wae senane menging wae. Iya Siadi nek pancen kaya mangono gandeng mau apa sing dadi ature Siadi. Siadi saguh goleki sartane ngupadi Prabu Jarasandha. Pun Kakang ora bakal melu-melu perkara iki. Wah wis, aku wis tak pateni Prabu Jarasandha. Werkudara, Piye? Yayi Prabu wonten timbalan. Estunipun Prabu Hamsa ingkang sowan wonten ing mriki menika kala wau sanes kok Nalindra ing pager wesi. Lajeng Nalindra ing pundi kok Prabu? Prabu Hamsa menika kala wau keseting Nalindra ing Giri Bajra Prabu Jarasandha sebab Prabu Jarasandha menika sakmenika ugi badhe ngawontenaken sesaji Rudra menika badhe ngaturaken syukur marang ngersanipun Sang Hyang Bathara Rudra. Rancaking sesaji menawi wonten ugi 100 Nalindra 100 negara ingkang dadosaken bekakak. Sakmenika sampun wonten cacahipun Nalindra 97. Lajeng ganepipun inggih menika paduka Yayi Prabu. Lajeng sakmenika ingkang raka ing Mandura, lajeng ingkang raka ing Ndrawati, lajeng ingkang pungkasan Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ing Mandura. Mila menika kok sanes kagem waloyaning negarinipun ing pager wesi nanging menika dipun utus dening Jarasandha badhe dipun damel syarat srana inggih menika bekakak saji Rudra Yayi. Aduh Kaka Prabu, wengi saestu ingkang dados pakartinipun Prabu Jarasandha kula piyambak mireng boten wintala. Lah mila menika paduka kedah kelampahan ngawontenaken sesaji Raja Suya. Sartanipun Prabu Jarasandha menika kedah dipun sirnakaken sebab menawi boten dipun sirnakaken jagat menika boten badhe madhang Yayi Prabu. Nalindra mbek marwa sing sang Katri Gumulung. Katri Gumulung nang ngompe ing wadya Kordakara. Kordakara kakiri-kiri. Menawi tetela mekaten Kaka Prabu Darma kedah pun jejekaken sakmenika sampun ngantos negakaken dhumateng ingkang rayi ing Amarta pun Puntadewa. Nggih Yayi. Paduka lenggah rumiyin wonten ing Praja Ngamarta kula ingkang raka ing Ndrawati ingkang badhe nentremaken kawontening jawining masewakan menika kula wau Yayi. Nggih. Yayi Werkudara medhu jaba. Yo.
Prabu gandeng Dimas Werkudara Koko Prabu Kresna lan Yayi Arjuna wis kepareng metu njaba nderekake Koko Prabu nentremake kahanan negara Ngamarta saka Prabu Hamsa Marata Gage di budal kang padha siba pun Kakang Kundur Kedaton sartanipun Kakang derek nanggone Kundur Daton. Nun inggih Koko Prabu pareng kula nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu. Pengaraning ajurit kung makuru kongso kung makuru kongso terkaya putula ora panjriting turangga hesti ora kata ingkang ojo layu sepit Weladalah Yayi Dimbaka apa Kakang Hamsa suwe nggonku ngenteni ana ing alun-alun negara Ngamarta lakune para wadya Balonggiri Bajra tak ndek dhisik ngenteni ngabul kawusanane Kakang Hamsa anggone swara ing Praja Ngamarta. Kepiye Kakang entuk gawe apa ora? Weladalah. Aku wis kepareng suwana ning Praja Ngamarta nanging malah durung matur anggonku, durung nganti rampung anggonku matur malah dumadan babak nglayoni jujulan usuli. Dukaning satru ing Jodipati Raden Werkudara sesuwaku sanggar mbok menawa ya Weladalah. Mula saiki aku ngawe Yayi Roni dengkulmu atos. Mula saiki aku ngawe Yayi Dimbaka merga sak bubare Raden Werkudara duka muring-muring karo aku malah ana to Mandura nglarak karo aku saka Kedaton. Aku dilarak karo diantemi, aku didugangi. Jenenge Prabu Baladewa. Weladalah Kakang ora kena digawe becik. Njur karepe Syadi piye ketapke wae barisaning para wadya bala seka Giri Bajra ya budalna dina iki dijaluk pamit Kakang. Semangkahang rasa sumbar mawalindo bune konceng
Dewa Narapati tuwinane swaraning Kresna swaraning Kresna kang langgung tresnani hara oh Setyaki iki wonten timbalan Kakawati Praguta wonten timbalan sinuwun paduka ngawe ingkang abdi kepatihan damel kaget penggalih kula wonten wigatos menapa sinuwun wah sing ngakon kuwi sapa sing ngakon kowe kuwi sapa sing ngakon kowe kuwi sapa inggih mboten wonten jan slagan kula menika guyu mbuh ra caturan kowe nggih pun mboten caturan nggih pun mboten ajeng sekak nggih pun Setyaki wonten timbalan wonten paring dawuh menapa Prabu paduka ngawing kang abdi ngerti jroning pasewakan negara Ngamarta geger sebabipun merga praptaning Prabu Hamsa sing bakal ngrusak tatanan kados pundi kowe ngerti apa ora Prabu Hamsa mboten welah dalah teko matur yen to negarane Ketaman Pagebluk bisane Waluya Nirmala Temajati Jati Temah Mulya yen to ana ing alun-alun negarane dipendhem das nalendring Mandura Prabu Bladewa pun kakang ora narimake pun kakang duka Yaya Sinipi lajeng saring Hamsa enten pundi kae sawangen alun-alun Negara Ngamarta tapel wates Negara Ngamarta dampyak saka negarane Hamsa kae wadyabala undur kabeh iki aja nganti ana siji wae sing ora kelakon mbok undurke iki Pak Prabu bareng nyuwun pamit batal pasihan kula badhe saged kula badhe ngunduraken para mungsuh para wadyabala saking negarinipun Prabu Hamsa yo sing ati-ati Setyaki nggih sinuwun kula nyuwun pamit kula ajeng ngundurke mungsuh kowe arep ngundurke karepmu ya ora karepmu waduh kok cuek to aku iki monggo wis dinae bulpen bareng Kakang Praguta sing tabah ora diargae minggat wis mangkat to dina iki nggih Pak Prabu nyuwun pamit Pak Prabu sing ati-ati ora dalah penunggal patenono panunggal apa dosane dosa ngungkuli sesama
aja tindak kuat lah iya bener kandhamu lali sumber dewasa Waladhalah amuk sura marata jaya marata imbang yen padha-padha ana satriya kanthet nyayat brengose ngulur geni tumangke kuping kiwa tengen soe takon karo aku satring garba ruci Senopati Durmati aku Setyaki tambak yuda Yuyudana Wresniwira Singa Mulanjaya iblis jenenge akeh balik takon karo kowe sapa takon karo aku keseting Prabu Hamsa tumenggung Prawara Kendra dasar Pranyata ayo arep apa nyadangi lakuning para wadyabala saka negara ing pager wesi diutus dening Prabu Baladewa supaya ngundurke wadyabalamu aja nganti tumeka ing negara Amarta sebabe ora sadadak kowe ngerti wigatine wa sing gati kowe gelem mikat ora saka kene wala dalah keparat kowe iki dayoh arep ngundurke dayoh lire piye kowe iki Senopati Ndrawati iki ning negara Amarta iki dudu hakmu kowe ora iso ngekahi negara Amarta aku Belopati Ratu Gustimu sapa Ratu Gustimu Koko Prabu Bathara Kresna lan Koko Prabu Mandura wala dalah milang tatu wangkot ora gelem minggir bakal dadi remuk-remponing kembulaning anteman kuwandamu bakal tak krubut sak wadyabalamu Wajur Jangka ora bakal tinggal loncat babu arep apa ora minggir aja takon dosa kene tak tebuak diadamu lakon rondo bojomu Singalena Prapteng Lalis tumenggung Prawara Kendra aduh Tom diadamu jegal ageret oh
sandak salto. Dan ayo. Ayo. Hei, ala yala. Edanane. Oh, hei, aduh ya. Aduh. Ai, ah. Ya. Oi, ya. Alon. Os. Jare aku. Oi. Ya Allah ya. Ayo, ayah. Ngantem mo. Ayah. Sandak jasmu ora iso apa-apa yo. Sabat oh. Aisyah. Oh, lah. So mikir. Aduh, yalah. Oi. Wah, bajigur.
kula Mbah. Edan mungsuhipun digdaya sanget. Tumenggung prawara kendra mundur Iye. kalah karo wong-wong Amarta. Iki Mbah. Mungsuhmu sapa? Mangsah kula Sentyaki. Sapa? Mungsuh kula Sentyaki. Kowe isih iso ngrasake lara apa ora jal jiwiten tanganmu? Tasih Mbah. Alhamdulillah. Kenging mlebu paduka ngendika ngoten. Merga bejo kowe ora modar mungsuh Setyaki. Lho. Setyaki kae Senopati Ndrawati kae nadyan to ming cilik ning tangane antepe ra sebaene. Iki Pak. Wedan letiba teng sirah niku ming ketoke lirih ning rasane makpeng. Iki. Kae paling-paling ora nek perang minimal sikile semplak. Napa nggih? Gamange kok kae nek sedina kowe ora perang awake lungkrah, lesu lemah letih. Wong kae panganane ming gelut wae. Wo. Wis kana mundur. Iya, Pak. Edan Setyaki digdaya tenan. Mundur. Nggih. Syukuran. Lho. Sebabipun syukuran kowe mungsuh Setyaki ora modar. panjenenganmu aneh-aneh mawon. Tangga teparo diundangi. Wah. Pecah kula, Mbah. Surti Piyana. Iya, Jenengmu kok aneh men. iki, Pak. Kula nami ingkang maringi tiyang sepuh kula mungsuhmu kowe ladalah. Kula sekawit ngrocok gaman kalian Setyaki mboten mangertos sangkan palane bilai. Setyaki iso balekke. Wah ladalah tumbak kula culke malah bali teng awak kula dhewe. Wis ana mundur. Iki, Pak. Edan lukane ra ilang-ilang kaya lukane ati. Kowe iki senengamu kok ya kaya ngono kae. Prajurit saka Giri Bajra wis ora enek sing kenek dintelke. Gusti iki sapa? Napa jenengan pangling-lih kula tambah? Ana wong ayune kaya ngene kaya pangling. Kondang sak Nuswantara. Kaya cakepan rujak jeruk. Sudarti wis kondang kabyawara nek omahku Wetan SD. Weya Sudarti atik beda saiki kok. Inje Mbah lebih seksi ta. Kula benten mergon kula niku ronda. Dalam rangka mencari jodoh. Mila mbok pilih wonten salah setunggiling wiyaga ingkang kersa kalih kula, Mbah. Mangga kula aturi nawakaken. Mila dalah kowe. Pripun to, Mbah? Pripun kok jenengan ngendika nek senopati utawa prajurit Giri Bajra ora kena sing di endelke babar sari, babar pisan. Anu babar pisan ya ampun, Mbah. Mbah ya ampun iki jenggote kok ya tuwe ning kene iki mbok ya ger. Ora dijabuti senengane kok ora jenggot ming loro kok wis ora. Kesane kula ken pripun, Mbah? Kula manut ajeng sing kepripun mawon kula nderek. Perang ana cara pripun? Enten sing regane 250 niku sing paling ringan dhewe. Fasilitasnya ya ora patek mewah. Ping sak nggon-nggon, Mbah. Ipun tegese perang ki mungsuh wong tenanan. Lah nggih to ya Mbah mangsa karo boneka lho. Sampeyan ki ya senengane ki ya sok gawe ukara wae wis maju kono.
kowe iso menang mungsuh wong-wong Amarta sasat iso njara langit aku njajakke kowe bendina masa Heeh. len jajakke nang segara ya mah mbah ora idep sumbari kono amuk Suramrata jaya mrat amuk wong-wong Amarta iki tandhinge kowe iso ngalahke Prawara Kendra kowe iso ngalahke sapa mbah Sumbang Surajikjana ning tangan lamun kowe bisa ngalahke iki pantengen jeruk legi Sudarti aku amuk Suramrata jaya mrata lah nek iki pas seneng aku ampun kaget wis beda wong lho kok isih padha sapa Mas Satria Kantret nyayet brengo sing ngulurkene tumpangke kuping kiwa tengen Satria Garpuruci Setyaki setki cepet tiaki ya cepet ki kowe ora awet kowe nek aku kowe gelis kowe ra suwe Mula bojomu megat kowe ya ta mergo kowe setiak kaki. Ayo arep apa? Sopo kowe? Sudarti. Ya senopati ning Giri Bajra, Mas. Janjane Giri Bajra apa Pager Wesi? Sing bener Giri Bajra. Ya ampun Pager Wesi iki mung utusane saka Ratu Gusti Prabu Jarasandha. Ora mundur-mundur ta yuk rene yuk rene yuk. Sampean apa wiyaga? Ya. Sudarti kok brengosen. Nek awan Sudarto. Ya ampun aku nek awan Sudarto aja sok kaya ngono kuwi to Mas Gah aku. Ayo karep piye? Perang yuk. Perang. Heeh. Cara halus apa cara kasar? Ya sing alus-alus wae men awet suwe. Aku nek kasare wegah lho, aku wegah lho. Yuk Mas. Ayo ana variasine. Tergantung rego, tergantung fasilitasnya ya beda. Yuk Mas ya. Iki lho, iki mumpung sepi lho. Ngene iki bar limbukan wis bubar. Yuk Mas yuk. Pak lunga lho. Ya ampun, ya ampun. Golek mangsa meneh. Wah, kok mundur edan mungsuhe digdaya pengpengat. Waduh, turna ki ngopo nek iso mundur barang. Wong mungsuhe kaya ngopo jare Wadyabala saka Pager Wesi ki. Meng ringkeh-ringkeh sabrangane. Bolone sabrang
gampang dikalahke lah kok iki. Waduh. Wah. Lah kok nek begenggek tekan kene. Wah, mongko lagi ranti duit. Arep utang yo ora kepenak rasane ora tekan. Iki ya ampun sapa lho ana wong kok setia banget. Kakangne Butia apa kowe? Yo. Pragoto aku Patih Mandura sapa kowe? Aku Sudarti. Kok brengose kandel. Aku nek aman Sudarto. Wah, banci iki. Begenggek ora entuk sak ora-orane entuk banci. Piro kowe? Hus. Aja sok ngawur to ya aku ki satriya, aja sok ngono kuwi, aja sok menurunkan harga diri. Wah. Walah dalah. Ora ana wong. Aman. Yuk Mas yuk. Perang yuk. Yo. Endi? Ya sing golek nggon sing peteng. Sing penting nyaman. Walah dalah. Kowe arep nampa katigdayanku. Kuat piro? Walah dalah kuatku ya mung semene. Dar ngono wae rasa. Ya ampun ya malah diantemi ndasku menungsa ora. Maju Mas. Blas. Wong mbak menawa kaya sitok-sitok kaya ora ana sing ngeki rejeki. Waduh. Aduh sinuwun mongsaipun digdaya sanget kula kuwalahan. Walah dalah. Kakang Pragoto. Kok mundur nggih krana mungsuhipun digdaya sanget. Wah, deloke kaya ngapa? Panos maring jajalan sudaning bau iblis lanat. Menungso ora tataran wani ngundurke Pragoto, wani ngundurke Syaki diapurmu kaya jebule. Ya ampun sapa ta iki wong kok muring-muring kasar banget. Kasar banget iki cetha iki mek bojone mesti siji. Arep pimbo ra iso Cangkemmu kuwi. cangkemmu Mas. Wis apa kowe? Wis apa? Wis apa? Ya ampun orang getak-getak lho hatiku itu lemah. Nak aku jedak-jeduk senat senut tak getak-getak aku. Ya ampun aku ra penak Mas. Sapa? Sudarti. Sapa? Sudarti. Asu Sudarti. Oh, sampean ki ya sak geleme Dhewe Sudarti. Kok brengosen? nek awan Sudarto Walah dalah keparat. Wis sing ngalahke Pragoto Rusyaki. mundur dhewe-dhewe kok ora kuat regane. Aku biasanya lengganane Eka. Tukang syuting kae lho Mas. Walah dalah menungso ratan diapure kaya ngene kok. Ayo kowe bali. Ora baliku nek aku wis oleh pelanggan. Ora ketang siji sing wis deal. Ya Mbak Niken ya. Bali ora? Ora Mas, ora bali. Ora bali aku sing ngundurke karo kowe. Iki apa? Iki apa? Ya ampun kuwi kok linci banget mendale ngeneki Mas. Ora sama jare biasane ki tumpul. Biasane nganggo Rexona. Iki Kiai Nenggala Pamono ing Satru Sekti. Iki ora pusaka baen-baen. Lolohke cangkemmu mbuh dadimu. Ora gelem iso iki piye to iki? Udar.
Lolohke cangkemmu kenek. Ngono kok suwe men mulah dalah bul dimut, Bang. Wah, jan iki ora tak ndang tak jamasi wah jan wis. Ning sangka dayane Kyai Nenggala. Suwek ndase, medar. Kok ngono nggo dolanan. Praguta Setyaki ku mungsuh. Bugenggek lenang kaya ngene kaya kalah. Praguta, nun. Pusakaku Kyai Nenggala dijamas. Nggih, sendika dawuh. Diwarangi meneh. Nggih, siap. Yang alah mesake timen ta iki Sudardi. Ana roh pusaka digdaya kok malah ngepenake. Wis roh pucuke lincip ngeneki kok malah dalah wegah dicepet welah dalah sinuwun kula aturi majeng sinuwun. Adalah amuk Suramrata Jayamrata embang yen padha-padha. Sapa iki? Setyaki Siropati Durwati kowe Prabu Hamsaya dasar Paranyata. Ayo gelem bali apa ora? Ayo gelem menehke Nalendra Ngamarta Durwati lan Mandura apa ora? Tampanana nanging langkahe ajange diadane Setyaki lan bakal tak ulungake Ratu Gustiku telu pisan. Waton kowe iso nglangkahi biatange Setyaki. Wah, saset sodra antem diadamu ora pecah aja takon dosa. Ora. Hey! Sapa iki? Patih Pragutaya, Prabu Hamsaya, Prabu Hamsa. Ayo Ndi Ratu Gustimu telu pisan. Bakal tak blengket tak nggo bekakak sesaji Rudra tampanana tungkakku. Wah. Hey. Wedhus menungsa. Hey. Aduh sinuwun. Iki ngopo do mundur iki? Aduh Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Kula mboten saged ngunduraken wadyabala saking garing pager wesi. Prabu Hamsa tandangipun rusuh. Rusuh piye? Kula dipun cokot jangga kula awak kula panas. Kula kalumpuk tanpa daya kula dipun getak kontal dumugi wonten ing mriki. Kula nggih dicokot sinuwun. Waduh panas awak kula. Kowe cokot karepmu ya ora karepmu. Waduh kok isih sentimen to iki aku. Walah dalah iki ora tak tukokke bolpen sak kerdus. Menengo kowe cangkemmu Praguta. Aduh Koko Prabu kula nyuwun pengayoman. Walah dalah Hamsa rusuk tandangmu parat. Panus maning
jajal anak sukertaning bawon iblis lanat menungso ora tataran tandang muruso kowe nyokot adi Gusti Aki ayo kowe nyokot adi Gusti Aki lho tanding muruso iki neng tanah Jawa perang aja sagelmu dhewe perang kudu sing nganggo tataran aja nyokot dumeh kowe duwe kadedayan luwe asu kowe ayo wah Prabu Baladewa yo ayo kowe bali apa ora kowe mau sumbar karo Baladewa saiki kowe tak pethuke saiki jen do jen lenang do lenang pethukno Baladewa iki sing dadi bantenging donya kowe iso ngalahke Baladewa Sasati Sanjaya Langit wah dublak tungak cakep wah ora tuwa kaya manuk guwek ngono domene iki apike digebal Prada panganan kowe semangkean mungsuh Baladewa